Engko tanduri apa Pak Gemis? Dari lung serku Mas. Lo duduk berambang. Gampangnya dur kae. Oh, yang gini telo ya. Tapi lelunge. Telo biru iki lho sing regoe dhuwur saiki. Telo apa iku? Pemangsi. Iya biru. Gak enak tapi larang. Godhog jane ora enak kok larang. Digoreng iki gak enak kok.